Bul, kabul. Iya, layah-layah yang mana aja. Iya, ini boneka ning kene piye to kabul. Ada gesak nih. Cete ngene. Apa iki? Walah tuyul linu bae. Apa bul? Boneka mbok cepet piye to bul jam? Pit matamu iki. Repo gak genah wong demam ngene piye. Gak kok. Itu bul. Ada gesak nih cah gila. Gak genah wong. Kau. Lha napa bul? Masa kok ngono iki? Apa Jang? Eh? Lho napa lho? Winginane kondangan mangan soto keseleleken sendok. Napa bul? Padha tuh sikil kempok itu ki kok lumbu. Mulia kan Ceng. Aku apa dolan nek rene iki men. Celuk selamat kok yang tau kono kok obat aku. Obat apa? Ki gak dibul iki. Kono. Dia loro apa to we? Obat apa to bul? Obat demam apa to jenenge? Apa to? Anak sumang to bul? Dipasane anak sumang mending sulfadilamid itu Ceng. Dewi modele. Selamat lo guna. Apa yang tau sedang budal Ceng awak gak po enak Ceng tiba nih son. Koyokmu mampik bul. Apa Ceng? Jaluk siji ya bul. Caga genah. Anake sapa to Kak? Apa mau jenenge obatnya bul? Sulfadilamid atau wapitacik kuwi lho. Piye aku Sulfadilamid Ceng. Anake sucep budek kabeh. bentar ya. Iya. Cepet sih tulanan loro aku engko. Rokok tambah. Selamat kira-kira roh pura ya, buatnya apa? Mosok betacik mau. Separane. Iki ban ning kene ngene sapa iki? Gedolanane. Ayo. Ayo ta. Lho. Ayo. Kok nak ngelak tak tukone es. Ayo, sumpah ayo, banter. Ayo. Cepet ta. Suwe ram. Ayo. Mat. Bayu, Mas Slamet kene lho. Nih gitu weh. Yo, mbok nyangel ram. Mas Slamet iki kono kok. Ayo rene. Angel ram to dolan Slamet iki. Mat. Budi cai. Mat. Hoi. Omah ditutup iki kayak buronan bang. Omahku kancing ki lho. Iki piye to? Sing gede mat. Lho. Kancing besar lho. Ana harta karun mat. Alah kuwi lho kucine kuwi lho. Kita? Ya. Ki wong kerten nang ndi? Lali aku ya nek. Kulon ya ngono. Kulon. Ya. Piye to iki? Nah, kuwi lho. Gua Wah, kira iki omong. segomu piye wis mateng bro mat? Yo wis. Ini project tawangku. Mot. Wabot mat lawang. Ki nak nginep piye? Kek mau? Iya to. Dikancing bro iki? Kancingen Ki menyering anan mau ya mat? yo nganan no iki. Gak enak no. Piye to ki? Wah, gila. Gua. Iya. Ya. Ki opo iki? Ki dolananku nak nemu kono mau ya mat. Masalah. Kayak gini loh. Ki mlayune bauan terus paling kalah we. Kok jabak tukane es barang ngelak paling. Werene yo atenya apa? Werene lane opo? Kok cik kepo ban tuh mat we. Kowe rene ana opo? Piye? Kowe lho, rene ana opo? Piye to, Pak? Ngomongnya coba ngremeng sing banter ngono kok.
Kowe rene ana apa, Ceng? Walah ya ngono ban. Aku rene no mau ape obat mau. Obatnya kabul mau loh. Obat apa lorone raro e? Apa tuh mau? Vitacik popo ngono lho Mat mau. Vitacik ki obat apa? Kewan lho. Wawan piye to? Masalah wis kewan. Wah, Lah terus lorone iki loro apa ngono lah kuwi? Lorone loro apa? piye? Lorone loro apa? Memang wis tak omongi to Mat. Nek omongi sing banter. Lorone loro apa, Ceng? Oh, gua kademan tukupan sarung karo pipine tempeki. Timbang obat pitacik, lu wong golekno wit ceplukan ge lho, penekno. Piye? Penekno wit ceplukan ge lho timbang gawe obat pitacik. Krungu ora? Vitacik po nyempluk to Mat. Golekno wit ceplukan. Vitacik iki nyempluki kaya apa to Mat? Wis mbok kon penekan misal. Ceplukan. Gak paham mau. Ngomong kurang jelas. Ceplukan ya. Terus saya ceplukan wit ceplukan ya. Iya aku roh banyak nyempluk ngono roh aku. Kok teko bayi cemplung piye to, Beh? Bayi kecemplung ya jelas diseneni mae kok kowe piye to Mat? Ki roh iki apa iki? Iki dolananku mbok apane kok? Ya woi jane. Ceplukan ge lho, wit roh ceplukan. Eh? Ceplukan. Kowe gambar apa kuwi? Wit roh ceplukan. Piye piye? Wis wangelok iki ayo. Kuwi kabeh. Ayo, Niki nek kabul. sik. Anjuk kok. Sik ta. Ya, Anjuk. sik ta. Lah gunane ban iki mbok gandeng nggih apa? Ini lho mati lho. Lah, Aku kok le balapan karo ki menang ki. Ya, gua antar lho. Ngenteni juragane ta? Beh. Ayo kok. Iya nerak Mat. Ayo. Wah, sebuah rasa Mat. Lho, nih gitu kan? Iki dolanamu lho. Ben kula. Anak aku kuwi mang. Bayu. Nang kaplak dolanan koyo bayi ae. Deng, ini apa? Apa Mat? Apa toh? Ini lho. Ngono ki lho, dolanan opo? Piye to? Ngene iki lho. Apa tuh Mat? Moro-moro nesu. Banmu ming ngarepe anak aku. Untung aku ra tiba. Mosok toh? Mosok to. Krungu para jane. Piye to Mat? Dolanan koyo bocah bayi ngono kuwi lho. Piye to Mat? Wong bayek wis dibahas ning omahmu mau, mentolo dibahas ning kene neh. Wis urusan Mat. Gah aku. Iki lho banmu ki lho. Aja dolanan ngene iki neh lho nek kenaan wong liwat. Iki lho, rungokno. Sego liwet yo enak Mat. Kowe urung tau jajal liwet ta? Wejelno. Sampe iki Mak. Wejelno lambene keceng ngono sego liwet. Kok ngene-ngene piye to Mat? Luwe dadi. Lambu wis hati-hati engko nak dolanan ngeneki wong neh engko. Wah, lega Mak Neng. Mak Neng. Mak Neng. Mak Neng, mandi kosek Mak Neng. Mak Neng. Mak Neng. Mak Neng. Oh, nggih Bu Mimin. Niki lho Mak Neng. Enten gedang jenengan tumbas. Wah, beneran Bu Mimin aku Nggih. nih pas golek gedang ya. Nggih. Iki Bu Mimin. Nggih. Niki. Tak gawane Bu Mimin ya. Nggih, jenengan beto. Lah kok sana jenengan pripun niki? Aduh, Pancene bayar rek. aku lali ya Bu Mimin. Oh, ngene Mak Neng gedange kula betane malih. Duh, lagi tak kei duit ki mang Bu Mimin. Lah terus kontrakane pripun? Ngene lho Bu Mimin, sesuk elo gedangnya. Lho, lah niki mengke kula njumboken Lah batin. iki kok kan tak dolne, kok lek ana duit tak sampean. Oh, ngoten. Heeh. Tenan lho Mak Neng. Iki ku Bijing malah kok. paine larang nek aku sing ngedol. Bijing kula entosi tenan nggih. Yo. Sesuk kira-kira yo jam 12. Oh nggih, kula tak tenggene jenengan malih bijing. Ojo ning omahku. Lha teng pundi to Mak Neng? Aku sesuk ki mergo ora ning omah Bu Mimin. Oh, nggih pun ngoten iki mawon kula Lho. betone. Lah kok dijalukne gedange? Lha bijing terus jenengan mboten dateng griya. Lah kan jek adol gedang. Pun niki mawon kula betone. Waduh Bu Mimin. Bu Mimin.
Iya lho laki-laki duit kok jaluk neh. Kontrakan jahat ya Ram. Neh. Yo, kok minggot-minggot to, Mat? Yo, bani minggot dhewe. Wis kesel no iki no, mau tak semayani tuku es ya, Mas. Ya udah dhisik ngono lho. Oh iya, Ram. Yo. Aku iso nyetir tak setirno. Lho. Weh, kene lho dalane. Oh, Iya, kan tadi. iso nyetir kok ya, Cik. Salah. Tinggal ae. Loh, kok cek panggah ra iso menggok. Met ki piye to, Mat? Adung menggok mau menggok. Adung kenceng ya kau kenceng. Kenceng ki. Wes toh, ayo, Pak. Ya, cekelemet suwen. Selamat nih di gimana? Selamat dong mas apa ya? Luwe susah nih. Luwe toh? Sik, nunggu kan sik. Tak inep lawang. Iki Yanto. Toh, Yanto, repot ra? Enten apa? Iki lho toh. Aku duwe gedang. Nggih. Tukunan, Dang. Duh, niki Bu Mimin. Enggak mriki Den, kula sanjangi. Pripun? Mboten gadah harta Ibu Mimin. Lawakmu kok lek buka warung engko iso balik modal neh. Lah modal pe diboni wong-wong iki. Lah, duitmu akeh no kok. Dan iki sama do pinten Bu Mimin? Lah, larang-larang 50.000 lho. Ya. Oh, gedang kok ngene 50.000. Iki mentek-mentek gedange. Ini Bu Mimin tak tukune 10.000 ya. Tapi aku nyilih duit sampean. Ya Tak wes, ngene gedang. nyah tak sili. Tapi dan sahur nggo. Nggih, lah iki tak tumbase gedange. Wah ngono. Nggih. Ya wes anu. Nggih, pun sampean tinggal. Heeh. Sesuk jalan sahur lho ya. Nggih, aman gampang. Oh iya Bu Mimin. Lha kon aku arep goreng gak duwe lengo, nyilih duit sampean sih. Saya tuku lengo. Walah, lho duitku kuwi tok iki mang. Lah kan tak nggih nuku gawe sampean ngono to. Lah iya aku mau nggone duit kuwi tok. Gak apa-apa wis kuwi ae. Dadi ki mah duitku kok silehno. Nggih, tak itu Ya Mas. wes anane. Kesuwen ya. Oh, sapa sih? Napa ki minta tawane babi guling ya, ra entuk bathi mali. Rezeki tangi turu. Jange tak nggih opo. Wis dole ngene kabul. Les plewu tangi turu lek gedang. Mayan keduke kena iki tuku sego ya. Wah, mbah nangku biyen kaya gak engke ilmu tolak balak. Gak iso kaku awakku. Cacah kene yo ning ndi gak nang nyambangi. Mosok padha dolan aku gak dijak. Kesel apa to iki? Mae kok yo lunga. Lah obate mau ning ndi, Mat? Kowe wis disane, Bro. Masamu blongkot jangkonganmu. Lah ngono mbok yo nyambangi. Gak kok gawakane buah iki gak apa-apa jane. Sing penting amplop. Amplop iki. Kalau gak ini obat gak ceng. Gak pecah ceng aku. Dayanto neng di Mat. Namamu piye iki? Mbuh pamite lunga Mat aku gak enak sing ngopeni. Aduh. Wis jane ngidang ngidul cacingen apa piye to, Bu? Wah, mau buka nih. Nang tulungan Mat.
Ngono ki piye? Ndak perekno wit cepungan ngono lho. Kenapa Tomat nangis sih Mas? Aku gak apa-apa kok. Si nangis ki sapa? Lah napa mau tutupi? Hah? Napa mau tutupi? Keteng loro kados. Walah. Aku mau gawene obat gak, Ceng. Aduh, awakku panas, Mas. Panas? Nanti lebone kulkasku apa piye? Lah masamu, anggite aku pejangan tewel nget-ngetan apa lebokne kulkas. Ayo diapakne ngono Met. Cah kiko kok ngene ae. Iya, numen Met. Wes kowe bol milio we. Kowe disiarne apa tambakne? Lah we kok panggah ngono atau nyempet-nyempetne kancamu apa piye we? Ora budal dhisik. Atas lu. Ya. Ayo celukne mak ya Met. Suwen iku. Mae lo leng dia praro. Lho, deloken Tomat. Kabul ra obah kuwi lho. Robah matamu iki kritis iki. Wis, ayo dadi omong ngomong. Lho, Ngomong rene. lah ini sik. Banku kari Met. Met, entene to. Wah, aku le gedang saiki aku. Weh, Mak Neng. Mak Neng. Piye Dik, kabar iki? Weh, alhamdulillah baik. Sampeyan purun gedang. Ya arep to nek mbok wae mblem. Sampeyan arep aku mau iki tak dol ya. Dolan wae. Cara tak utang sikno piye? Duh, aku ngedolke butuh dana. Alah sesuk wae lah tak kei dhuwit. Tenan poga. Iya. Sitoki tak dol 50 Mak Neng. Puyuh. Lah kok larang men? Wah, gedang larang saiki. Gedang tak kater ngono Iki kok. gedange enak iki, nak nggo ke Malaysia. Iya. Gedang ambruk kok Tegalan Guri kok Malaysia ndi. Mungkin aku ngepek lagi dingi. Lah awakmu ora mingket ning ndi kok ning Malaysia lho. Wis gak apa ya sampean tuku eh. Ngene kabeh 10.000. Malah 10.000 ditambahi no. Ket Alah, tak penek dhuwur ya wete. puyuh wae menek gedang. Gak ambruk gedange. Ora. Puyuh lah kok hebat men koyo plorotan jambe lah. Lek kok iso ambruk iki nyapa Mak? Kok iso ambruk? Ya iya to lho wong awakmu sakmono terus menek gedang iki lho. Ini akan gizi ya. Lah lho. Ya, 50 ya. Moh 10.000 pokoke iki. 50 tak tinggal meneh. 10.000. Suwun maning. Ya.